Oke, selamat sore juru layangan. Persiapan penerbangan Gapangan Pegon Simok milih Mas Yanto Banteng. Motif kalau jengking ini raja kalau jengking ngono maksudnya? Iya Mas Yanto. Maksudnya raja kalau jengking ngono? Hah? Motif raja kalau jengking ngono maksudnya? Anu, Scorpion King. Scorpion King. Siap mantap. Siap mantap. Lah sing joko-joko iki siap mantap ya, joko-joko. Ki berapa meter sendalnya iki? 5,5 sayape? Sayape loro telu. Oh, dawa men. Galugalan. Eh? Ayo 2,30 meter sawangane 5,5 galugalan nih. Tapi bakonge sih makro iki. Senare? Senare batange ulawas. Batange ulawas. Masih atuh Banteng, simak. Oke, saya terbangkan masih proses pembetulan tali koci dengan di Mas Agung. Ah, iki lho lur. Sing di nogo iki lur. Sing telu sampai 1 juta wong iki lur. Ayo Mas Agung. Nek kabar nggone piye? Kok dol piro kae sing sing tuku kok dol piro? 100.000. Wis ditambahi 40 keping ya. Saiki malah 80. 89. Tambahi 89 keping berarti. Heeh. Oh. Iso lek gedhe gawe naga sing apik ngono. Lek iso. Kudu iso wong cilik iso. Ah iki sing gawe naga lho. Mas Agung. Oke, lanjut ke Mas Nyato Menteng persiapan nanti kita terbangkan ini. Layangane Mas apa iki? Mas Adit. Mas Adit layangane wis mumbul kae. Tekok kok kene lho. Wis mumbul mesti apa tekok kene wis mumbul iki. Lek padan lek. Rasane ngene iki. Padan mana? Oke. Sing narik Mas Adit, sing dul Mas Nyanto Banteng. Bene ben ngentop sing duwe yo. Mateng kulone mateng. Oke lur, masih menuju lokasi. Oke, persiapan lur. Scorpion King akan mengudara. Semongko. Ini rapiring. Ayo. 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 Ayo.
Ya. Ya.